pitutur pabelujeng dhuwur sakura bapak. Para ibu, para undangan, para tamu, sepuh mewahanen yang sadurunge mulya ari kalenggan punika. Kula aturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh. Saha wilujeng hamir sanelangan tayub wonten ing dalu punika. Atur salam taklim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sagung pupunden sepuh pini sepuh dalah aji sepuh ingkang sanyata sampun kebak ing kawruh datan amingkuh saliring kewuh saha ingkang sampun tuhu pana ing pamawas maya lebda ing pitutur saha ingkang tuhu kula bekteni. Dumateng para priagung darah ing nata sarjana sujananing budi, para pangemban pangembating praja satirane negari ingkang pinangka pandam-pandem ing kawula dasih saha ingkang sampun pantes nampi sagung panghormatan inggih panjenenganipun Bapak Ibu Kepala Desa Sekar. Kunjuk dumateng sedaya Bapak Kasun langkung-langkung Bapak ngrenjengan mriki. Ugi kunjuk dumateng sedaya Bapak Ibu perangkat desa, Bapak Ketua RT, Ketua RW, tokoh masyarakat, Bapak Linmas, Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa. Ingkang sadu kula hormati saha dumateng Bapak Muspika Kecamatan Sekar. Ingkang sampun ngersa paring palilah anggenipun Bapak Kaspan ingkang wontenaken adicara tayub dalu punika saha ingkang tuhu kula hormati. Kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu, para lenggah ingkang sadebage mulya wonten ing ari kalenggan punika saha ingkang winantu ing pakurmatan. Murwakan inggih kula matur monggo sareng-sareng muji syukur dumateng ngersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah saha inayahipun mugi-mugi anggena sak kanca sak rombongan ngaturaken adicara lang tayub saged manggih rahayu widodane ing sambikala ngantos titi laksana purna. Nyadong duka saderengipun dene menapa kula cumantaka matur dumateng ngersa panjenengan sedaya awalat kula mituh dawuh saking benanipun Bapak Kaspan Sarimbit Bu Jampi supados kula sak kanca sarombongan ngaturaken adicara lang tayub sesarengan anggenipun kagungan kersa kagungan hajat netepi darmanipun asepuh ingkang badhe ndhawapaken ingkang putra Mas Yusuf ingkang insyaallah badhe dipun ijab nikahaken ing dinten benjing pikantuk ning Ayu Nisa. Mugi-mugi kanthi berkah pangestu panjenengan sedaya ingkang rawuh anggenipun jojodohan Sri Atmaja punang penganten kekalih saged mengku bali sungan sakinah mawaddah warahmah. Dumateng sagung para lenggah ingkang sadu kinabekten wonten mriku sak kanca sak rombongan sampun siaga samapta ing gati sawega ing diri wadhe terus suka parisuka. Kunjuk sagung para tamu seterusna ingkang sampun rawuh ananging saderengipun badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngayahi wajib wonten ing dalu punika. Mila saking gongso ingkang sampun kapiyarsa menika dipunasta seniman paguyuban seni krawitan Pujangga Laras ingkang mijil saking Ndeling Sekar Bojonegoro kanthi dipun sesepuhi panjenenganipun Adimas Bagus Joko ingkang satawis ngasta kendang. Waranggana ingkang dipun rawuhaken menika namung kalih mawon cekap ongkos tunggal ingkang sisih kilen mereka bener kulon nggih. Nggih. Menika Ibu Sunarti ingkang dalemipun wonten ing Desa Dukuh Kidul Kecamatan Ngasem. Angka kalih menika Ibu Rumiati panjenengan sampun pirsa sedayanipun ananging menika
Maranggono nggih pesinden nggih tapi ora sing didingklek ya. Pesinden sampun kawentar. Alhamdulillah ugi nampi amanah saking Allah Subhanahu wa taala minangka ketua penggerak PKK Desa Plumpang Kabupaten Tuban. Ugi Ibu Kepala Desa Plumpang Kecamatan Plumpang Kabupaten Tuban. Sound system ingkang sampun gongso dalu punika Mitra Audio Sound System profesional. Mijil saking Grenjengan mriki mawon. Wondene vis di syuting menika ugi sami asmanipun Mitra Media saking Gayam, Kecamatan Gayam, Bojonegoro. Wondene kula pribadi minangka Pelandang Tayub Pranata Beksa, Kaprasi Nebat Pramugari. Kula pun sujaka mapan wonten Padukuhan Sawit Desa Bandungrejo, Kecamatan Ngasem. Dumateng sagung para lenggah ingkang satuhu kinabektan menggah makaten kala wau. Sagung para paraga ingkang badhe ngayi wajib dalu punika. Pramila mbok bilih anggena sakoco sak rombongan mangke ngaturaken adicara wonten kirangipun saha kirang nuju prana dumateng manah panjenengan sedaya. Sedaya ingkang ngayi wajib nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng rasa panjenengan sami. Wusana mekaten menawi saged dilaturaken nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpang sohipun anggen kula matur. Akhiripun kula aturaken wilujeng dalu, wilujeng hamirsani ingkang tayub dalu punika ngantos titi laksana purna. Akhiripun bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun. Jih